Yes, I'm going to Tungo. to I don't speak English, Pak. Coba wae ya. Nah, ngoten lho, Pak. Malah jenengan aja kula basa Cina kula malah saged. Oh, bisa. Nggih setetek. Oh, setitik. Sampun diganti, Pak. Iya no. Nak setetek Indonesia den. Kula nggih tetehi, Pak. Wah, murah mari rumah. Dulu gitu kuping kita nek nyugi koper gitu. Iki kan? Nggih, dalem. Niki kula napa manggile Om, Pak napa Mas? Om dalam. Kula kan soalnya nek manggil Mas Bayu kan Mas. Masa nek kalian jenengan nggih Om kan nggih kados ketuwean ngoten lho. Soalnya jenengan niku lek ditinggali niku awet muda ngoten lho. Kayak biyen pertama kepanggil jenengan nanti sakniki niku jenengan panggal ngetan ngoten lho. Iya. Tegese uripe ngene iki to, Ken. Nggih. Makane kula lek manggil Om niku kersane waktu sepekewu ngoten lho. Oh iya wes. Wes, Mase. Pak mawon nggih. Bocah jari kepiye to? Ya saya penting aja mbak ngono bae ya. Dalem bahan nggih bahan Om nggih to. Tapi jenengan niku saestu jenengan kali bahan Om niku tasik tuwa bahan Om. Estu niku. Sopo ngomong? Sopo ngomong? Kula. Aku arep bahan iki ya tuaku ngono. Lho kok iso? Lho iso. Kok tak salah tambahan kek lho. Ya soalnya sing wis 77 ya to. Nggih. Wah, ning isih bebas sehat. Nggih, napa jenengan sakniki sakit? Ngene lho, Kek. Pripun to, Pak? Ini lho tak kandhani. Ya to, awake dhewe niki ya to. Nggih. Mumpung dipirsani para warga ana ing tempel Purbayan. Bagi Suparjo. Awakmu wis Suparjo sing pira? Sing kene pira? Oh, keping raping. Kabeh. Nggih. Nggih, pokoke insyaallah awakmu dibentak karo ngasuntas gitu. Nggih. Nganti sok kuwi rangkune donya. Kuwi pokoke nang kene terus. Piye? Nanti rampungin donya, kula ditangkat teng mriki. Iya. Gimana men lho Pak kula? Liyane wis dorane kowe pikir-pikir dhewe. Lah kula mangke budal dhewe lho Pak. Piye? Lah budak dhewe. Kok empane kok ngerimun to Pak bahasane iki. Iya. Piye Dik Ikan? Sampeyan mirsani para warga sing sampeyan disapa dulu. Izin ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu sedayanipun ingkang sami rawuh ingkang sami lenggah dhateng mriki. Matur sembah nuwun sampun hadir dan mirsani pagelaran dalu niki. Mugi-mugi panjenengan sedaya dipun paringi sehat selamat wilujeng. Dipun paringi panjang yuswanipun. Rezeki ingkang kathah barokah turah-turah ora lekane malah kebak. Mugi-mugi sageta munggah umrah sedaya. Mugi-mugi sageta nanggap piyambak-piyambak. Nanggap sembarang. Langsung panjenengan, Pak. Ora mau beri saling kali jenengan lho. Kan, wis saling iki lho. Kowe iki anggere apa jenenge? Sajene komplit lek ndonga kok dono. Sajen komplit. Sajene apa to, Pak? Sajane iki mono ingkung ya to, terus kedah raja, terus di 10.000, terus diping kok tambahi 50.000 kok beli-beli lek ndongake. Endi lho, Pak, aku ora nampani duwite lho. Iya. Piye iki saling karo Om. Iya. Cak kaya Kula ndere ajar nggih, Pak. piye? Ndere ajar. Iki senengane iya. Boten. Kan, Dalem. ayo ngaturke sing mat-matang sik. Nggih, napa Tak weni Purbawaseso sing mat-matang ya to, tak weni Kamardikan. Kowe arep nembang apa? Ayo. Nggih, kula manut bawa apa jenengan? Bawa sik. Bawa, Pak. Belok nang mawon nggih. Yes, pokoknya tak weni Kamardikan ya. Nggih. Ya sini mumpung ketemu karo Mas Solo. Ya.
Apa dok? Asmara nggih nggih. Oh ya. Yo. Nggih tibane tiba geblak nggih. Ya. Nggih, Pak. Tiba blasuk. Hati-hati ya apa? Pelok barang. Sembarang wis. Iya token. Aja turu sore kaki ya. Ya. Adane C, Pak. Nggih, C. Ya, ayo apa? Panane ngadi tok. Dok, ayo. Oleh nyuwara ku jan dhuwur biyen. Dan kuli anune apa jenenge sarate apa lho? Napa, Pak? Nek Jamune suara, ngoten ya. nah jamune apa kok suara kok semengkling ngono lho. Nah, boten semerep to, Pak. Heeh. Jamune to, Pak. Apa? Asine leno ya rahasia lho, Pak. Wah. Tapi berhubung panjenengan sing taklet to, Heeh. kula sawuri dengan senyunyur-senyunyurnya. Apa? Apa Dok? Iki lho, Pak. Oh. Apa lek anggere ngene muni, Pak. Suarane iki sontuh ngono, Pak. Pokok nek Pulang. lek dinyang apa wis kadang iso. Suarane mbak tekan ngono lho, Pak. Ken. Dalam. Jangan buka yang ngono. Napa
Iya. Apa Pak maksudnya ngene, Pak? Mbok. Ya, tibane apa tayo? Anganteni. Anganteni. Anganteni, Pak. Ya, campur sari ya. Oh, nggih. Dicampur sari. Nggih. Kali dikopi ini. Campur aduk ya, Pak. Iya, campur istri ya. Wah. Ya, apa? Suarane nduk nian. Aku anganteni takamu. Iki uga tak aturake Mamang Simbah Anom. Iya. Terus Bulik Gianti, Bulik Rajina sing padha monitor. Kuwi adik-adike Mbah Anom kabeh. Ya, bacotke Nduk Dayu. Ya. Iya, Pak. Dipurwakani dereng kasih anjing wedok ngombe-ngombe sik. Iya, ayo iki mapak bintang tamune sing kaping pindho. Sapa? Mas Joketik kudu ngampak